Bagus. Wong wis ora gelem nyambut gawe. Nek lunga pirang-pirang dina ora balik. Lho duwe wedhus siji ae didol. Lho ku karepe piye? Aku ki dipadakno buruwe apa piye? Nek mulih mangan, bar mangan lunga. Lho, upama dadi wong wedok liyane aku. Apa ya krasan duwe bojoku? Kaya lagi bojoku kuwi mulane wong kene iki aja kok padha duwe bojo kaya aku. Alok duwe bojo elek-elek nek tanggung jawab. Saiki wong lanang nek rupane giateng ana giatok kowe menyang diaran. Wah, polahe ora karu-karuan. Lho rumah saku iki lho ya. Kae yo ndek bola siji wae ya padha wae jenenge subur. Ora kok ngandane malah dhek iki malah marahi kok wedhus sendang dol ayo do digonong kafe. Wis porong. Apa? Wong wedok kaya gembreng ketiban banyu. Aku bojomu kok piye kok? Ora bojomu iku, olahe bojomu yo ngene iki lho. Apa iku? Olahe bojomu wedhus didol ya dadi iki. Dadi iki. Bojomu kuwi. Bojomu olahe yo ngene iki. Dadi mengkene. Dadi mengkene. Kene mripat mujul kon dadi bayi kok mengkene. Aku terus piye, Bu? Tani kene ae. Aku kok dilarakno ati kok malah bojo wae mengkono. Perkara wedhus didol bojomu yo ngono kelakuane. Jebule dadi kaya ngono kuwi, Bur. Ono kok ora gampang. Ora sadang yo. Seneni Ora sadang yo. Ropo. Lho, jebule wedhus mbok dol iku kowe nggawa mengkono iki ya. Aku kan tidak tahu. Lah kok tidak tahu tidak lho kok malah nggawa meneh. Hei, aku ki kurang apa? Hei, kurang apa? Ora sak guyu-guyu. Wong sae perkara wedhus bodol saiki malah kowe nggawa mengkono kok gorene. Sapa sing atine ora lara? Wedhus Jane didol. ngapa jane ngapa? Rame iki. Iki lho, Do. Do. Piye? Bojoku mulai nek malah nggawa mengkono iku lho. Apa iki? Wedhusku didol, Do. Malah nggawa mengkono. Iki urusane dawa lho iki. Tahu. Ora nek sampean kok sing nggawa lha kae kok terus nggawa rene, Kang. Rene, Tahu lho. Rene. Iki mulai. Hei, perkara anak kowe ngene iki. Maksudnya gini lho. Kowe kan dulurku. Yo. Iya le. Saumpama aku kena lara ya kowe kena lara. kosek. Kowe kena senang, Ya kowe kena seneng. Aku ora trimo. Aku ora trimo. Jane sampean nang ndi? Kowe mau pamit ning ndi? Hah? Kowe mau pamit ning ndi kok saiki mulih-mulih nggawa anak, ha? Iki anakmu mesti iki. ceritane piye wong anak kok ndek anak ora mlebu Indosiar kok. Iki jedos, Pak. Iku perkara mare. Aku terus ayo iki anake bodong dibeke bodong wis ayo mulih ora urusan. Hei. Musik. Lho aku iki rambuke pake ngamuk apa piye? Lah kuwi anake bodong kok. Lho kok marah. Lho karepmu piye? Wis aku. Nek wis aku kondo aku tak balik mulih. Sopor. Senene iki anake bodong. Anake bodong kuwi anake bodong. Anake bodong. Dudu lah iya. Dudu arep anake bodong. Anake bodong. Ora nyambut gawe. Ora kowe nggawa nang kono. Sapa kok ora sapa kok gawa?
Biri. Mula dadi wong lanang. Kabeh iku kudu ditakono dhisik. Bisa takono dhisik apa piye? Saka ngendi anak iku? Ngono lho. Pokok wong lanang urung ngomong. Wong lanang lagi sekecap. Wong wedok 40 kecap. Nasi aku roman kecap-kecapan. Wong kok Ya wong kok piye? Ngene lho, aku Piye? rasa bela karo Mbak Yu. Saiki nyatani, ya toh? Yo. Sampeyan lunga pamite ning warung karo bojoku. Oh. Terus saiki mulih-mulih nggawa anak loro. Lho. Ceritano, Dik, ceritano. Aduh. Anakmu. Ini tak critakno. Ceritano. Nalikane. Ngene lho. Piye? Ora saiki nang ngene. Tak critakno iki sing bener. Nalika aku arep budal ana ing warung karo Subur. Nah, Buat alas kae. alas sing alas gudi-gudi jatine wi alas bluruk. Sik, saiki ngene ya. Saiki ngene. Iwit mau sing ngomong ki kowe bojoku kok meneng rene. Rene ayo cerita kondo. Kondo, kowe mau apa ngendi kondo? Aja kaya ngono kuwi. Ora sak do bingung kowe ya. Mesti bingung. Iya. Nah, Bingung. Kelas bingung kowe. Bingung. Ora iso mikir ta. Tak ceritani. Piye? Perkara bayi loro tak waremuk. Ya mesti ae. Ya iya. Kok nggawa bayi. Jaluk mie. Endang kita piye? Ceritane iki ngene lho. Anake sapa? Lah, nalika aku arep ning warung karo Subur ing tengah alas, ora sengaja ki dhuwur swara. Suarane opo kuwi? Ah, ngono. Bayi Bayi nangis iki iki mau. Lah, Kirane. bayi ki mau arep dipateni karo pawongan loro. Loh, Ngono. Nek bayi iki dipateni wong bayi ki ora salah. Terus arep mateni tak keprok watu sirahe. Sing mbok keprok sapa? Sing arep mateni bayi to. apa mateni bayi? Tadi sampean nulungi bayi ki mau. Oh, alah. Nek ngono ya Pak, aku salah ya njaluk matura karo kowe sing akeh. Tapi iki yo ngono. Ngerti kaya ngono kok randang kondo wit mau. Kok mau meneng bayi, ha? Lengen nganti kaya pitik kopokan kuwi. Aku golek-golek ki yo. Lah wong wedok senengane kaya blejet mengampar-ngampar Ya kok. mesti ae sapa wong sing gak gelo kok ya. Innallaha masobirin. Sobirinan. Iki ngene. Ya piye? Wong kowe ya ora duwe anak. Kaya yo. Aku ya ora duwe anak. Ben ae kedok. Iki sijinan. Hah? Jijinan. Masuk Aku sing apik ah. kowe sing siji. Ya, aku ngono. Bojoku. Kok iso milih sing apik? Lah Wes wong yo. kan Oh. ora sak gawe kare. Karek Lah karek rumah iki kok. Kok sik iki jane lanang kok wedok? Ditilik sik. Nah, Jake tak tilik ali. Malah. Iku sing ditilik aku. Hehehe, lah bagus lanang. Lanang. Nek lanang itu ngerane piye to? ono pentile. Hah? Ono pentile. Ana nggon kompo. Delok. Delok. Iki nganu ngomong buri. Hah? Ose. Ose dilarang-larase. Nek iki mantenan. Bocah iki nang ape dipateni wong terus mbok tulungi. Ijo karo Subur seksi mata ya, Bur. Tenan ya. Wis yo. Nalika arep dituju mak. Ini ya, oh, tantem batu sirai mak. Ya ya. Iya. Iki beneran. Langsung gledak. Tak Sing dedak. copot. Sing dedak wonge. Wong wong tantem batu kok. Ya nek ngono ya aku ya nimo Ah. karo kowe. Ya. Ora randi anak nek saiki wong loro padha duwe anak. Ya. Ae. Kena Sakti iki. lho. Ya. Jinan. Hah? Kena jinan. Ya iso. Aku yo. Ya masa wong duwe anak ora duwe anak. Sik. Kowe melok urun jeneng aku. Sak-sik doko. Lah wong wedok ngasih bumiur napa karo duwe anak. Nek gawe dhewe do kangelan Sik, nemu toh. anak do gegek. Ya sampean ora seneng yen duwe anak, hah? Ngrumati wong sitok kangelan kok ngrumati meneh. He. Iki no klebu kebejan kanggo nyawake dhewe iki sok sing ngopeni awake dhewe. Angger awake dhewe lek ngopeni apik,
Oh, ngono. Andani yo, sampean kudu nyambut gawe. Ibaratnya entuk rezeki saking Nah. Allah Subhanahu wa taala. Ndang dikeki jeneng. Jenenge anakmu mek mbok jenakno sapa, Dok? Jenenge Heeh. Sopo, Beb? gayane nyeluk. Lah sampean buahe ngono lho. Nalika jaman aku arep nulungi bocah loro iki, Ya. aku krungu swara jaran. Hah? Jaran. Enek jaran ning kono. Jaran. Kok ana suara jaran? Kandhane kok. Iku dudu jaran ketoke. Apa? Dosen ditutun suara. Iki tak weki jeneng Sing apik, Beb. iya tante. Tak weki suwi. Kudo kasihan. Kudu kasihan. Anak mbok jenakno sapa? Kudu kasihan. Muga-muga dikasih sing gawe urip diweki Nek awak kesehatan. nak nyeluk ben-benak. Bocah rapatek sehat. Ini jenakno sapa? Kok sudah patek sehat piye? Bocah bagus sing ngomong iki kok patek sehat. Ayo. Piye? Ora tau duwe anak genggetem ngene. Loh, Lah sampean buahe. Bunga ya bunga wong lanang kok mbok empuki terus nek go pijet kowe iso. loh, lah piye to? Iki dijumbono karo kahanane. Anak mbok jenengan sapa? Kudo kasihan. Nek anakku yo tak jenakno apik, Dik. Apa? Kudo welasan. Nan yo. Tenan. Berarti iki Kudo kudo kasihan karo kudo. Dolasan. Sedulur ya. Sedulur. Sedulur. Saiki ngene, Dik. Ayo do didusi. Ben iki gen seger deloke wong ora tau adus ngene kok. Toh, ya wong lanang ki ben belajar ngedusi anake. Belajar. Ojo dhewe. Dungo. Yo yo. Nek wong lanang ku ngoban anak. Yo tak celup. Ya jajai kudang anake dikudang piye kudang? Nek kudang piye kan? Sentil. Kok udah sentil. Ora tau duwe anak salahe kok. Yo sing anak mana? Sing apik jajal. Tekan duwe sawah sitok yang tak pacul kok jembrung. Sentil. Itu jalan. Udang piye? Sentil lho Dik lanang kok. Tahu gak? Lah piye nak kowe? Wis ada saja suwen. Ayo didusi sik. Aku banyu. Yo, bener kowe yo. Dijajal dhisik. Dibilang ben belajar ngisi. Nah, ini yo ngono. Tapi belajar ngisi. Loh, iki anakku. Iya. Dong, Eh, bontok napa kok abos tak untuk tahun das. Iki tak dusi nganggo banyu sithik, banyu gege. Oh sene sendang kae to. Sene sendang kae. Jajal anak utak. Sik. Karek sithik lho. Masa iya? Sithik tok kuwi. Paling separuh Ya tok. ampun ora cukup piye? Makanya separuh kuwi dicukup-cukupno. Lah kok nek gedhe dhuwur piye nek karek sithik? Iya ge koyo kacang atem til. Jajal didusi. Oh, tak Sik, aku meleng. Mulai apa Sampai neh? kedusi kita. Ha-ha. Sendang gede to. Iya. Sampai adu sopisan. Ya. Kok beda gede. Sampai wong produgel kesuk malah. piye to? Ayo didusi. Aku mbok kon gede piye nek yo wis samene kok. Maksudnya gede pikirane. Walah. Rumah sakit jan bojoku ki kok Ayo bojomu wis kulina pencilaan. jamene kepesi ngono kae. Kowe iki nesu sabar ae. Iki lho anakku wis samene gedene. Apa iki? Waduh. Apa? Ciloko iki. Iki sapa iki? Subur banget cemplung kangen. Tak delok iki kok mau bojo ya. Ih, Ayo ki kemang piye to? Tenan to. Wis tak omongi hak nyemok iki sithik ae malah nyebut. Nek kok nek gedhe sen ngono piye? kurang
metu sik, jauh dong. Iki yo piye aku gumun. Angger keluarga kucluk ya ngono kuwi. Ayo mesti marahi yo kowe lho ya. Sapa iku? Cocok kata. Cocok iki. Cocok piye to? Iku anak. Kono. Jabi. Ora enek ya to. Ya ngono ki anakku ora anakku. Anak miki. Iki anakmu kok. Yo lho kok wis gede to, Le. Aduh, sama mesti bagus ora? Hah? Gak. Kowe kok koyo Asyik anaknya ndak wedi yo. Bagus ya, Rafto. bagus. Iya, anak bagus Dewi. Aduh, nuning Dewi. Aduh, malas. Lah iki ngopo? Ngene lho yo. Kok ngono? Kok ngundang anak iki? Anakmu wis gede. Wis gede. Saiki dilungguhne kene. Dilungguhno iki jejerno. Jejerne wae. Bagus. Kene. Gagah bio karo anakku. Yo tetep gagah anakku. Iso ora. Deloki anakku gagah ngene. Gagah ngene. Kon mlaku, ayo kon mlaku gagah iki. Bagus. Ayo kok dhisik. Bagus anakku to Ora ya. iso. Jajal Anakku. dites plakune gagah. Ayo. Nah, ngene saiki ditepungke wae. Hah? Oh, tepung Ah, sik. tepungke wae. Oke. Sapa sik? Ya anakku sing ganteng. Oh, wis anakmu sik. Anakku sing ganteng. Ora apa-apa Kang, ora apa-apa. Adani tepakno. Lele. Iki Pak Lekmu. Siapa? Iki bodo iki siapa? Iki. Kon ngadep kon tepangan. Nah, ini Le. Kenalan. Ada kenalan karo tangga teparo Le. Gendenger nek aku iki anake Bodong. Ojo sini lah bapak. Ya. Pak Lekmu le, iki Pak Lekmu. Iku lek subur. Dadah. Kenalan dong, Le. Le. Kenalan to, Le. Jenengmu sapa ta, Le? Pertama coba bayi. Kowe di anaknya keriwang. Jeperiwang. Aku piye? Saya tak urus. Anakku. Lah. Alah, baleku gak ganteng ngene ora kaya bapakku sing kaya ungkal. Ngomongin. Sik. Mulai mati iki kleru. Ruah. Nongan kebangetan. Kowe iki Kok tak kaya rubuhe podo. Iki piye to, Mbok Jan? kandhani piye aku lali. Wah, wong iki nantak mesti gagah kok malah ngono ku lho. Tidak kaya Sampai kok marahi gagah kok padha wae. Iki wong lanang lho. Sampeyan kaya ngono kuwi. Wong lanang kita lho kabeh. Omongan sing gagah. Gagah dikekso. Ketokno lanange. Ketokno lanange. Piye contoni. Wong jenenge wong lanang. Ah. Omongane sing jelas. Mlakune sing gagah. Tenang wis sabar le. Ya. Piye? Sabar, wis Oh, bagus delok dhewe, Le. bapak. Bapak delok. Sawang. Awang ngerti? Iki wis tak delok, Pak. Bayi. Iku lek Delok. iki diwarai tenan kok ora sadar. Ngapa aku? Aku wis mendelik, Pak. Wes genah. Iku. Lho aku nang mlaku delok Piye, bapak ya. piye? Bakune gagah. Kok menawa ya diwarai mari. Upakane lho gagahe kaya ngono. Mosok Rek, kaya bapakmu Le. Kayak bapak mau. Hajal. Mlaku rene. Wah, malah sekoke mati sisih kok. Wis ora apa-apa. Lah kok wis gawan bayi ngene bapak Bagus nang anakku. Gagah anakku. Ah, Iki Jal. kok Gagah. Ya kan? Gagah anak. Gagah anake dhewe. Aku Anakku. Lah wong mboke kaya ngene, pake kaya ngene kok. Ale. Gagah ya rugi. Ayo Le, kae Pak Pohmu Le. Ah, kae Pak D Le. Pohmu sing kaya ane. Tak koyaki Le. Tenang ya Le ya. mlaku rene. Kono ning kono. Kowe ning kono. Kene Pak kowe lah. Tenang Le. Ketok gagah. Gagah. Anake Wedok anakmu. Sik. Anake dhewe. Mosok Kaya robot. Mosok anake mlaku rene. Iya.
apa? Iso ngomong ora ngomong tepangan. Ayo kae. Kenalan. Aku wis kenalan karo Pak Amu, kowe genti karo Pak aku ayo. Mbak Bebe iya babu. Bum Kayak ngomong sing ora-ora iku. Anake tibake ora iso ngomong. Jajan pisan kas le. Sana. Mbak Bu. Oh, Apa, Dik? tuku sapu lunga ning pasar. Terus enggak. Oh, mboten anak kuwi. Dek ben lek gawe wong loro iku nang jero pasar. Aduh, wah. Aduh. Kowe iki yo piye yo? Nemok Piye? Anakmu piye anakmu? Piye iki? iki mau bocah loro kok ora iso Wis ora apa-apa. Wis ngene lho. Muga-muga anak loro iki dasok ben dadi rezeki awak dhewe. Ya ora apa-apa, wong kabeh iki sok benek pinter terus aja minggat. Diwarai sithik-sithik kowe pinter minggat. Wis sing manut ya karo Pak Amu. Ngene yo. Karo simbol sing manut piye-piye. Piye, Pak? Piye, Pak? Ojo beb terus. Ngene, nalika aku balik arep mulih. Ya Pur yo. Heeh. Awan-awan kae. Aku ndungu kiri patem boyo saka Kutaraja. Betul. Aku tak tapok kowe gak betul. Aku sing ngomong. Tenan kok piye? Tenan. Ono adon-adon sing bakal dianakno ning kono. Lah terus karepmu piye? Yo latihan sik bocah dilatih. latihan. Direlokno ngono. Latihan perang sik. Latihan ngono latihan le. Wong loro get latihan. Ge latihan perang sik, kowe gelaksaran, Yang Mbak. perang ning kono lho. Ayo, Oh, neng gelaksaran sik. latar kono ya, Ayo. Bro. Sing Gede kono. ngombo. Sing ngombo. Ngisor wit gede kono. Sing sarwet gede kono Ah, sing ngombo. Ya ngono, aku njaluk pamit. Masuk omahe. Aja ngene ya. Masuk. Las gagah. Sing gagah. Ya. Aku ndak pamit. Apa doae malah iku. Aku njaluk pamit. Langsung Ya wis njaluk. aku budal lagi Ayo. ya, Mbak. Yo pamit sih. Lah ayo. Jebul aku karo adikku iki dudu anake sampean asli. Yang ngono matur nuwun sing akeh ya, Mbak. Sampeyan wis gelem hormati kawan aku, senadyan to aku ora anakmu dhewe. Ora oleh ngalem-ngalem ngono kuwi. Wis ora patut wis gedhe kok ngalem. Lah si mbokku teh. Ngene, wis saiki ngene. Anu, bapake. Assalamualaikum. Kak, waalaikumsalam. Alah, kuwi yo marani Iki mayangku wis daden, Kak. Ini Aji Jaya Kawijaya iso ngedor. Iso. Aku barang. Iya. Ora sak dadak kesuwen. Ayo nek Kutaraja. Lupa saya. Ayo, Budal kayo. yang ngono bareng-bareng ya, Pak. Bareng-bareng. Nah, ayo, Pak.
paringan asma sinten? Saking Nusa Kambangan Kilat Boyo. Saking Nusa Kambangan ingkang rami Ilat Boyo. Kilat Boyo. Sawiji Saking Barat Madya. Barat Madya. Surya Pati. Suryapati. Hendra Kusuma Pudak Sepayung. Endra Kusuma saka Kadipaten Pudak Sepayung. Yer, yo ngene iki lho nek wong dadi wong kajen keringan niku. Para bupati niku. Wih. Pun pikir dhewe. sedya lan kekajengan panjenengan. Dumugi wonten ing Praja Mesir sarangan wonten wigatos menapa? Anggen kula dumugi wonten ing negari Mesir sarangan. Kula mireng Sandiwara menawi ta wonten Giripatemboyo. Sok sinten ingkang saged mukul Giripatemboyo adipun jadu kramaken ingkang kadang pawet. Boten badhe kula selahi. Nalika semanten kula ngawontenaken Giripatemboyo. Sok sinten kemawon. Salebetipun adon-adon ingkang unggul juritipun badhe kula dhawuhaken kaliyan kadang kula pun Suryawati. Lajeng sinten mangsaipun? Mesaipun nggih para kadang adipati. Mangsaipun para kadang Sok sinten kemawon ingkang mimpang musuhene kok. Kowe iki kok penakno lho wong kok kabeh dilolokno terus. Lho kok iku kirang nopo? Sang Prabu Guyon sawetawis. menapa kepareng kula pemarus kados pundi andharing Suryawati? Suryawati kene. Iki kula Kang Mas. Iki papan. Ayo. Mas. Kowe iki kok wong saka ya ora tau kambon. Ayu tenan jare. Umpama Nggih. kowe kepengin duweni Suryawati kudune yo unggul juritmu. Oh ngaten. Nggih. Iya. Hai, wujuding Suryawati. Ya. Ayo apa ora? Ayo Kang. Ayo. Lah ayo nek kowe ya apa? Aja nganti kesuwen saiki uga diwiwiti adon-adon. Ayo, ini. Ataiga. Kaya primero. Iki nek seketap. Ana seketap. Kok seketap melu apa? Derek Giripatemboyo. Giripatemboyo. Giripatemboyo apa? Perang. Aton. Oh, kowe arep kepengin melu kleboni. Nggih. Gandeng umbul-umbul kae durung didunke. Ateke sosok kowe iso kleboni. Wah, cocok dong. Cocok. Anake. Celuk. Bakul milane mlaku dhewe. Anake. Gadah jago. Mari re. Bapak tak ndonga. Musuhe ndi, Pak? Iki musuhmu. Iki musuhe. Awane. Ayo, hei. Siji boko siji. Siji boko siji. Lah wong iki telu musuh aku ae. Kurang aku. Ayo, Jajal sik. Hei, dhisik ah. Lho sing nom dong. Sing nom sik. Sing nom. Semangat. Bur. Alah rasa dadak ngono. Iki lho senengane mereka segede. Ya. Perang ya ayo perang. Lah gojekan. Kowe gelem perang karo aku apa ora? Pucuk iki jare. Iki lho kapan kene iki pucuk. Aku gelem perang karo kowe ning manggone rame kene. Nanti. Pel. Mustika. Iki piye iki? Aku bingung iki wong iki. Kowe wani perang karo aku apa ora? Ya wani. Ya ayo ning hotel. Lah. Sago ora ya to, Kang? Kowe sago apa ora? Tak tekoni. Wah,
Wani apa ora? Enak apa ora iku? Kuwi pinung kekurangan tak doi. Perang kono hotel iku piye? Alah, wis gede gerang tuwek. Udah ngedoi. Aku kalau ning hotel. Wah. Loh, kacro makan jero. Lah kowe sagu apa ora? Iki piye to, Kang? Kowe sagu apa ora? Aku ora sagu, kowe kalah. Aku menang. Ayo, Yai. Cek loro, kowe kalah. Ye. Kowe yo wani karo aku. Wani. Maksudnya piye iki maksudnya kok ngene iki? Yen wani ayo adu. Adu apa? Adu kon pedang to. Pedangnya dawa apa ndang? Alah, dijamin dawa. Mosok. Kowe wani pedang-pedangan karo aku? Aku gak wani. Kowe gak wani? Gak wani. Ah, kalah. Aku sing wani. Kowe wani? Wani. Wani pedang-pedangan karo wani. Iku wae sing ngadepi. Kowe wae sing ngadepi. Nah, raja ayo. Aku wis loro lho. Bilang piye? Bilang. Kena ora bilang. Kena. Hei, kena. Oh, kena. Oi. Ayo, aku kalah. Hei, ya. Hei. Ayo aku. Ayo, Pak. Ayo. Sopo kae? Sinten? Sing unggul jurite. Niki larene niki. Nah, Subur. lareke kula. Anake Subur. Nggih. Jenenge sapa, Bur? Bedo welasan. Budo Welasan. Sesawiji Udo kasihan. Budo Kasihan. Nggih. Gandeng sing menang. Budo sapa? Welasan. Welasan. Bahkan dak jodohake kelawan kadangku Suryawati. Cocok. Lo karek siji kok malah tak elo iku. Anakku menang. Iki mang piye? Oh, Anakku menang kok. wis kene wae. Ayo balik. Lah, jam mulai. Balik wis iki tutupno. Aku tak balik ya. Wong wis menang wis kono. Suryawati. Iki kados pundi, Kang Mas? Gandeng giripatem bayamu wis ana sing kono. Ganti munggah taman pawardi. Oh, kados Mas, tambahi pangestu, Kang Mas. Dasar iki wis katon. Nek sayembara wis kebu. Kowe kudu lega. Kabeh wis padha mati. Ayo biar mancing menurut dengan sayembara. Otak wis kabeh ya. Thank you.
Tenan to kakangku dolasan. Kowe luwe to? Kok mesake banget. Mengko dhisik ya kakang tak goleken. Tenanan dhisik ya kakangku dolasan. Ngene lho, Di. Kepenak ya dadi dulure ratu. Ngene lho, Di. Janjane kowe mau nak ngalahke bupati siji kok. Sing ngalahke loro kan aku. Ya toh? Umpama ganjarane tak jaluk ngono piye, Di? Wong awak dhewe iki ya sedulur kecilik. Apa ya kowe ora tresna karo dulurmu iki? Ing kamangka lho, Di, awakmu iki tunawicara. Sok mben ratu kuwi dulurmu. Nek lengser tuwek sing genteni lak kowe. Ana ratu ra iso ngomong diguyu kawula. Lah nek bojomu mau ulungke aku lak sing dadi ratu. Sing iso ngomong ra pati diguyu kawula. Oleh ora? Oleh ya? Nanging siji meneh jaluk. Bojomu mbok ulungke aku. Nek kowe isih ana urip ana ing jagating pepagan iki, mesti wurung anggonmu bojomu gelem karo aku. Nek tak jaluk, kowe minggat saka jagat iki ngono piye? Mergo gedene rasa tresnamu kelawan aku, gak apa-apa ya, Di. Ya wis, yen kaya ngono tak jaluk kanthi banget sliramu ninggalke jagating pepagang iki. Wis cukup bojomu mengko tak openane, Di. Aja kuwatir. Kabeh iki nakal iki. Ono, Di. Bojoku kakangku dolasan mau wetenge luwe lho aku mesake. Ngene lho Mbak Yu. Heeh. Iki mau udah welasan minggat. Lah kok minggat kenapa lho, Di? Dheweke isin. Isin perkara apa lho, Di? Lho, kadange ratu kok bisu ra iso omong. Ning ora apa-apa ning aku. Isin wedi nek dipoyoki para kawula. Ning aku ora isin kok, Di. Ki mau minggat nang ndi lho, Di? Pokoke minggat sampean iki malah kaporo dipasrahke aku. Aku dipasrahke karo kowe to, Di? Heeh. Kowe dadi bojoku. Gelem ora? Kaya ngono Kakang Joko Welasan to. Aku dipasrahke kowe, aku dadi bojomu. Lah timbang sampean dicia-cia, ora ana sing ngopeni, tak openane. Yen ngono aku ya gelem lho, Di. Ya timbang mau ya ora iso ngomong ndek bojo, ya milih sing iso ngomong tadi. Lah penak sing iso ngomong kok nek dijak jagongan. Bener kandangmu. Ya wis, yen ngono ayo dibacukke Ayo jagongan rasa kesuwen.
Sinten jenengan? Sadurunge tak jawab aku takon kelawan kuwe. Sapa jeneng Wulan ana sambungane apa kelawan kuwanda kang Gumletak iki? Nggih kula namine Subur niki lareke kula. Anakmu Nggih. tepungake aku Raja Mina ing kraton Samudra Dasar. Laya ing dasaring samudra rasane panas pedes perih lan liya-liyane aku munggah ing pinggiring dhisik ana kuwandane menungsa sing Gumletak nalare kepiye nek iki anakku kok nganti laku gegaman kaya Duka ketingale wonten gaman sing kagem kok awake iki ambake. Jaya Subur, bener kowe jenengmu Jaya Subur. Aku ngerti sekabeh lakon kawitan nganti tekaning wekasan. Anakmu iki jenenge Kuda Pengasih. Pengasih apa kuda? Sapa? Kudu welasan. Ya Kuda Welasan. Nggih. Nyuwun tulung jenengan tambani nek saged. Ya coba, aku orang disi marang gersaning Bathara. Bakal dak paling iso domba menawa dirian. Anakmu iki kawitane bocah kang Purnawicara. Leres Cara ngopone iki bisu ora iso. Omongan kaya dene menungsa lumrah. saestu boten saged ngomong. Ya saiki aku kepen njlentrehake perkara kawitan nganti tekan wekasan. Anakmu bakal ndak usah dani gone Tunawicara mbok menawa mengko bisa omongan aku bakal bisa njlentrehake perkara iki. Monggo. Bisa omong tenang. Piye? Wah. Jos sampean. Jaya Subur lan kowe Kuda Welasan. Nggih. Tak jlentrehake kawitan nganti teka wekasan rumakake. Yen mengko wis pana tindakake kewajibanmu. Ing kraton Mesir Wurahan. Kuwi ana salah sawijining ratu ning panguwasane Yesus kelawan sedulure dhewe merga sedulure ki mau diojo-ojoke kelawan wong sing duwe pamrih. Satemene Kuda Welasan kuwi ora turas sing pedak pejaraan ning turas kaluhur. Ya. Kraton Mesir Wurahan ki ana Prabu Suryodana arane. Iki kadang
jengene Pangeran Pancasurya. Mergo saka tumindak pakartine Pancasurya serakah kepengin dadi ratu Kraton Mesiruragan. Banjur Prabu Suryodana dipateni. Ing mangka Prabu Suryodana kuwi duwe garwa jenenge Murtasya kang ing sekawit meteng 2 taun ning ora babar. Ya. Saengga Murtasya dipateni bayi dibredel saka wetenge kembar. Siji putra pengasih, siji putra melas. Ya. Mula kang saka iku satemene kowe iki turasing ratu ing Kraton Mesiruragan. Iku saestu to. Aku iku ora bakal boros sebab aku Raja Mina sing ngerti sadurunge winara. Aku trito paring dawuh kelawan kowe iki adhedhasar ana kasunyatan. Mula kan saka iku ngene. Iki kowe bakal tak paringi. Iki wujude tumbak. Iki tumbak Kyai Kencana Wulung. Nah, mergo saka tumindake sedulurmu dhewe. Nalika kowe ngleboni adon-adon ing Kraton Mesiruragan, ya. Sapa menang unduh-undungane putri jenenge Suryawati ya ora. Terus Ning bareng kowe sing menang, kepiye kasunyatane? kasunyatane bojone kula disuwun. Sing njaluk Nggih, Kang Mas kula. Nganggo kekno to. aku ngerti. Diwada, Pak. Jare aku nek besok iso dadi ratu, aku bisu ora oleh, ora pantes. Aku ngerti sik dikarepake anakmu Jaya Susu. Mergo bocah kang budur apik aten-atenane mung belani kelawan sedulure. Nanti dheweke direwangi mati ngayut wong mergo patine iki njaluk karo sedulure dhewe. Ya. Mula kang saka kuwi, nek wong perkara Suryawati iki ora saka bakat jalan kuwi ora jodohmu ya. Aku njaluk supaya njlatrake sapa tumindak luput kudu kena pidana. Tumbak iki tampanana. Saka pitutur lan keteranganku kelawan kuwi, aku ngersake kondur ana ing praja papan panggonanku anakmu kandinen supaya nglorot kalunggane Pangeran Pancasurya sing ngendih kalunggane wong tuane. Oh, ngoten nggih, monggo-monggo. Iki aku nyelukku piye saiki? Beb, apa diajeng? Ya pantes iki diajeng to, Kakang. Diajeng.
Sejatine iki bibimu dhewe Kakang. Iki dulure sing materi bapak ibune awak dhewe. Teges Kutaraja iki manut critane si mbok mau Kabeh kuwi kasunyatan. iki bibine awak dhewe. Iya. Iya, Kakang. Yen ngono sing gedhe pangapuramu, aku wis gak siap lawan sliramu. Iya Aku Kakang. bakal sabiyantu lawan kowe. Yen ngono, kena aku dhewe. Pancen bener. Saiki aku wedi kelawan kowe. Ning ngendi papan dununge kadangmu? Panca Surya. Kowe takon karo kadangku. Pancen bener. Kadangku yo manggonane Mesir. Poncowati. Lelakon kang wis kawuri saiki wis kabusa. Yen toh aku iki keponakanmu dhewe, putrane kadangmu sing dikrenah lawan sekadang Pancasurya. Kowe bakal tak apura yen toh kowe gelem sabiyantu lawan aku. Aku bakal sabiyantu lawan kowe. Jalaran kadangku kae salah. Banjur aku sabiyantu sing kaya ngopo? Sabiyantu ripin kadangmu. Mengko aku sing klimpe saka mburi. Oh kaya ngono. Yen ngono rasaku suwen ayo. Apa sing omongan kowe kemile ya? Ayo. Suryawati, Dekados pundi Kang? sliramu swara mirsaripun Kakang. Kok kaijenan ora barengan kelawan garwamu? Kang Mas kanca kula matur suwun banget. Yen panjenengan sampun Utang pati kudu nyaur pati. ora bakal gelo kadangku sepokane pati. Matur nuwun. Kowe wis gelem gemi apa kang dadi janjimu. Aku bakal paring pangapura lawan kowe. Kaya ngono. Lan Siadi, aku njaluk pangapura sing gedhe lawan kowe. Jalaran apa? Kowe sing wis nyelametake aku lawan calon garwamu rikala semono. Saiki garwamu tak balekke marang kowe. Yen kowe kepengin dadi ratu, madheka dadi ratu, aku nyang kuyung. Yo, sing wis kelakon ya wis kelakon. Saiki karya apike wae. Mula saka kuwi merga Durjana ana ing kraton iki wis sirna, muga kraton iki dadi